Para pemirsa, mendo sanen ingkang mujitataken mendo unggul saking negeri Swiss wekdal sak menika sampun wiwit dipun budidaya dening kadang tani ing Gunung Kidul. Mendo ingkang gadhah pleger ageng menika cocok dipun dadosaken mendo jeleran kangge kawin silang kaliyan jenis mendo sanes. Lha <tuk> Mindo sanen dados mindo unggulan ingkang wiwit dipun lirik dening kadang tani ing Gunung Kidul saperlu dipun budidayakaken. Salah setunggalipun inggih menika Alif Budiman saking kalurahan Kepek kita wonosari. Wiwit tumadosing pagebluk Covid-19 piyambakipun ngingah mindo sanen jaler. Mindo sanen gadah bleger badan ingkang ageng, ingkang sampun diwasa awratipun ngancik 100 kg. Mendo saking negari Swiss menika kapetang kutuk sanen saler gadah wulu petak ing sedoyo badanipun. Ciri mirunggan sanesipun inggih menika sungunipun panjang warni soklat, ingkang mlengkung. Alif ngandarakan pilih mendo menika rumiyinipun dipun tumbas saking balai besar pembibitan ternak unggul Baturaden, Jawa Tengah. Karsianing kandang sarta pakan ingkang cekap kedah dipun gatosaken ing salebeting nggih mendo menika. Minto Sanen Jaler gampil adaptasi kalian lingkungan kebeningaken kalian babonan Sanen Niki umur Niki umur 3 tahun Niki sakit sampai, sampai sekitar ya 40, 20 lah sampai 30-an sudah- 20 sampai 30 puluh daya, adaptasi, daya adaptasinya lebih baik itu kami Jangan. menggunakan jantan saja Minto jenis etawa menopo dini lokal ingkang dipun kawin silangakan kalian minto sanen, gak ada potensi minong kominto ingkang saged ngasilakan susu. Saking gunung Kidul setiap budi asung Palapuran.